Akhirnya sing ditunggu-tunggu wis tiba saatnya bolo iki. Sore-sore wis baratus iki arep mangkat kondangan gendurenan enek ngone Pak RT, kondangan rasulan. Nah, kondangan iki sekitaran jam 4:30 kuwi iki wis do lekas mangkat ngumpul nek ngone Pak RT. Mangke bapake wis dhisik nggawa segone sing arep dienggo gendurenan enek ngone Pak RT. Dadi nggoke nggawa sego ngene iki bolo diadai ya enek sing dibuntuli godhong tapi dikokne nggo nadah meneh gek di brongkos nganggo kain ngono kuwi. Dadi setiap kakake do nggawa siji-siji ngono boloke. Lagi ya bagian ke meh separo ke wis teko iki mang bapak-bapake do ngumpul. Rasulan ke apa Mas Kentus? Rasulan ke alias ya bersih sok ki lho bolo nek nggonku. Tapi ke ya nek nggon aku ora ke anggap mayang ngono ke ora, aku ke paling kebengi ke balineh nyangune Pak RT lek-lekan soalnya nggo iki mau dimasak-masakne sing nggo persiapan kebengi dinggo cegah lek wi lho bolo. Ketoke nggo bengi arep karaokenan nggawa sonku tak go nyangune Pak RT kaya ne bolo nggo cegah lek gen betah melek ngono lho. Lagi ke wis bar di ekrane bar di wujudne iki terus didum bolo iki segone iki. Dadi ngene iki didum siji-siji kuwape dadi ke engko segone iki saling bertukar ngono bolo karo ngene dhewe karo ngene kancane ngono gek digawa mulih meneh. Tapi iki ora dimak meneng kene, dimakme ning omahe dhewe-dhewe. Lagi enek sing buntul godhong jati, godhong gedang. Jumlahe nggon adah ki aku ora mudeng bolo. Sementing iki ke didum suwiji moke mubeng rata meneh diubengne meneh diudum ngantek-entek setiap adah. Dadi nek sing sak omah mangkat wong loro ngono ya bagiane entuk lumayan akeh. Iki mang aku mangkat karo pake. Lagi iki acarane wis rampung bolo acarane gendurenan kuwi mau terus do gawa mulih dhewe-dhewe. Lagi mang diweling Pak RT nek engko bengi kon bali nggo lek-lekan soalnya wis dimasak-masakne bolo. Nah iki mulih gek karek maem. Lagi bagiane iki wis digawa pake mulih iki mang bolo aku ya melu mulih gek arep maem. Nek nggonku acarane ngene iki bolo, nek nggonmu enek ora jikan ngene iki. Iki singkat cerita ya wis kan ngomah iki bolo iki langsung dibuka nyamake gek diadai nganggo tampah wis biasane nggo yang tiwul kuwi. Lagi lho bolo lawe yang ngene iki. Nek lawe iki ora nggo iwak tapi lawe gur oseng gek kene srondenge. Dadi iki mangke wis masakane ijolan bolo karo ngene tangga-tangga kuwi. Dadi wis udu masakane dhewe mau wis ijolan ngono. Iki mangke nek iwak sapi mang esuk sing tak nggo sarapan make kait tongseng iwak sapi tambah endul iki mang aku milih sing ajang iki godhong jati. Wah jan ambune kaya sego berkat malian bolo jan enak tenan. Tambah dimakame iki bareng-bareng karo Mak Eropa ini iki tambah seger. Ya mungkin ngono bolo iki videone disambung nanti malam pas acara lek-lekan. Dadah.